Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ba'd. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, sepeda malih mugi-mugi kula lan panjenengan sami wonten sadhengah wekdal tansah saged ngudi babagan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Shalawat setiap sadhengah wekdal saged ugi dipun waos supados kula lan panjenengan sami saestu saged nderek tindak lampahipun Kanjeng Nabi lan pikantuk syafaatipun benjang ing yaumul akhir. Amin Allahumma amin. Wonten kalimat sae wonten dalu kalenggahan Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika berhubungan kalian pikiran. Wonten salah setunggaling buku ingkang membahas bilih kula lan panjenengan sami niki wonten istilah niku poso pikiran. Dan sebuah buku niku dipun bahas nggih menika napa? Poso pikiran. Setunggal analogine pripun? Analogi niki perumpamaan utawi ilustrasi. Contoh ngoten. Kados dene napa? Setunggal dipun gambaraken kados dene bayi. Bayi niku ngamati napa-napa niku kadang-kadang sok mboten kedhik. Wis pokoke napa-napa diamati ngoten mawon. Fokus terus mboten fokus teng objek tertentu nggih kadang ngoten, pokoke mengalir mawon. Jenenge mawon bayi. Terus dereng saged duwe keinginan lan sanes-sanesipun. Kadang nek pun mengke pun saged mlaku nggih pun mengalir mawon. Melayu mlaku napa niku ajeng teng pundi niku kadang sak boten ngerti. Mandeg niku ajeng napa nggih boten ngerti. Pokoke berjalan niku secara alamiah mawon. Bayi niku wau. Utawi napa saged diwastani menyatu kalih alam. Kula lan panjenengan sami nek mlaku kan nggih ngerti karepe arep ana. Mandeg arep napa niku ngerti sesuai kekarepan niku wau. Nah, bayi niki intinipun nyawang donya niki apa eneke ngoten. Jenenge bayi. Nyawang donya niki napa donya niki napa eneke. Nek ketoke seneng nggih bayi niki guyu. Nek ketoke susah bayi niki nangis. Pokoke intinipun pun napa eneke sing dirasake, sing di napa niki sing dirasakan pada waktu niku nek ketoke seneng nggih guyu, nek ketoke susah bagine bayi niku nggih nangis niku wau. Tur nggih guyune nangise niku mboten digawe-gawe. Mboten enten bayi niku etok nangis niku mboten enten. Etok guyu niku mboten enten. Nggih tulus nangise nggih nangis tenanan sesuai kondisi perasaane. Guyu nggih guyu tenanan. Nek kaya wae dhewe kadang-kadang guyu niku digawe nggih. Kadang atine keloro-loro ning ngarepe wong liya niku ketoke guyu. Mulane enten istilah fitness. Awake fit atine ngenes ngene. Dadi ngoten niku. Tapi nek bayi niku mboten. Bayi niku sesuai dengan apa adanya ingkang dipun napa niku rasakan pada waktu niku. Utawi mboten ngangge konsep, mboten ngangge apus-apus. Niku jujur ingkang saestu. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Bahkan wonten satu pembahasan niku wong sing sering kaget niku nggih menika wong sing duwe konsep, sing duwe keinginan kathah utawi gadah beban ngoten nggih saged. Tapi luwih tepate niku sing gadahi konsep kathah niku wong sing gampang kaget. Wong sing gampang bingung niku wong sing pun duwe pikiran malah. Kados awake dhewe. Napa meneh pikirane tambah kathah niku gampang kaget, gampang bingung. Dicontohaken wonten salah setunggaling buku niku ngeten. Enten ibu-ibu niku nyapu. Nyapu kados jenengan nyapu ngoten niku. Lah, teng mriku niku diceritakne ibu-ibu sing nyapu niku iso mabur. Lah iso nyaponi gendeng, iso nyaponi napa-napa niku mabur.
Sing teng isor niku enten bojone kalih bocah cilik utawi anake niku wau. Sing ibu niku nyapu kalih mabur. Kinten-kinten sing kaget sing bingung niku sing cah cilik napa sing bojone? Bojone. Kok iso mabur ya kudune wong manungsa niku mboten iso mabur. Nek cah cilik mboten duwe pikiran ibu kok iso mabur wah ketoke asik pengen ngono ten kok. Sing kaget sing bingung niku sing nggadahi pikiran niku. Ah ngoten niku. Niku teng napa niku wonten cerita sampai ngoten niku. Intinipun kula lan panjenengan sami niki gampang kaget, gampang bingung niku merga awake dhewe niku nggadahi pikiran. Raketan niku yo kantek karek anu nggih, penangkepe awake dhewe. Penangkepe bojone niku wau. Nek bojone niku klenek niku wah iki jin apa iki ilmu apa ngoten niku. Tapi nek misale piyambake niku rasionalis, niku berpikire nggih mesti wah iki apa kok keajaiban apa kok iso gawe bojoku iso mabur no. Tergantung pola pikire awake dhewe. Awake dhewe teng donya nggih ngoten niku. Enten kejadian napa kemawon gandeng dhewe niku duwe pikiran napa mulih pikirane kathah bebane kathah. Niku kadang gampang bingung, gampang kaget. Beda kali cah cilik-cilik ngoten. Pikirane loro-loro engko gek. Cah cilik-cilik itu dolanan asik kok karepe dhewe awake dhewe bingung mergone gadahi pikiran itu wau. Nah, Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih kados bayi niku wau. Intine nek cocok nggih guyu nek boten cocok nggih nangis niku berjalan secara alami. Dadi bayi niku aslinipun boten gadah sifat cemas, boten duwe rasa bingung. Nggih namung menjalani sesuai kanthi perasaane niku wau. Mboten enten misale bayi niku diparingi susu sing legi-legi terus niku gak terus dipikiran, "Ya aku sampeyan diabetes." Ngoten mboten pikiran. Pokoke mengalir mawon napa sing dirasane diraoske niku ngoten niku. Nek ketoke wareg nggih pun wareg lan sanes-sanesipun niku pun duwe tandane dhewe. Bapak Ibu ingkang kawula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Lah niku lah sing nggadah senapa sing digadahi keluwihan teng bayi niku dados salah setunggalipun nggih menika kunci kesehatan. Mboten kakeyan pikiran niku lho. Dahar napa-napa nggih penak-penak mawon. Mergone napa nek pikirane kok niku urat saraf pembuluh darah niku nggih lancar. Niku sing marai gadahi penyakit-penyakit napa mergo kathah pikiran, pembuluh darah mboten lancar, akhire ngunjuk ngeten kokean niku masalah, dahar ngeten kokean nggih masalah. Nah iku pentinge kula lan panjenengan sami nguti babagan pikiran ingkang kados mekaten. Bapak Ibu ingkang kawula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Mila napa kemawon niku takdiri Gusti Allah niku nggih diterima kanthi wajar saged-sagede. Diterima kanthi wajar daripada meksane ngudokne kudu ngene lan sanes-sanesipun mungkin nek pikirane mboten tekan mboten kuat akhirnya timbul berbagai penyakit. Salah setunggalipun arep turu wangel mergo duwe kekarepan sing dereng kelakon. Nah akhirnya nek turun angel napa kesehatane terganggu, nafsu makane turun, akhirnya pun nyebabke penyakit napa. Lah pentinge ngaji niku supados gadahi kontrol kula lan panjenengan sami niku. Nek meksane pokoke kudu ngene, karepku kudu ngene. Nah termasuk tiang-tiang njaba mriku sing gadahi kepentingan. Oh nek ra ngene-ngene tak basmi, ana wong sing dunia pemerintah napa politik lan sanes-sanesipun. Akhiripun nek tiyang niku ngudoke ngerus pikiran niku terus akhire uripe niki mboten ayem, mboten saged menikmati urip. Setunggal napa kados dene bayi mengalir. Ingkang nomor kalih ilustrasi utawi gambarane kados dene napa? Kados dene cermin utawi kaca. Cermin utawi kaca. Wong apik niku napa? Wong niku saene gunane kaca tinggi ngilu supados awake dhewe kurang piye intenipun ngoten. Tapi kaca niki jujur lho Pak Ibu. Kaca niki jujur.
jujur. Dadi kula lan panjenengan sami niki teng kaca niki nduduhke napa? Nggih niku sing ketok teng kaca niku warna dan bentuknya niku sami. Utawi kaca niki apa eneke? Nek sing ning ngarepe napa sing diketokne teng ngarep nggih ketok, mungkin nek pun digeser nggih ilang, jujur. Sesuai dengan sing di napa sing teng ngarepe kaca niku napa. Lah niki sing disebut poso pikiran niku ngoten. Maksudnya sing ketok teng mripate awake dhewe, sing teng ngarepe awake dhewe kejadian sing dilampahi niku sing dadi pikiran teng mriku. Tapi sing mboten ketok mboten sah dipikirke banget banget dipasrahne kalian Gusti Allah. Niku sing dimaksud poso pikiran. Nek kabeh dipikirke wong pikirane tiyang niku terbatas. Mungkin nek mboten kuat niku dadi sulaya. Tur ngeten, kaca niku nek ngerti gambar teng ngarepe niku nggih. Nggih wujude persis, warnane persis, tapi mboten tahu disimpen. Namung ketok tok. Mungkin nek digeser nggih ilang. Tapi mboten nyimpen teng mriku, misale nduduhke lemari jenengan. Mengki kesimpen teng mriku, nduduhke pulpen, ngerti-ngerti simpen ing mriku dadi numpuk-numpuk gambar iki. Kacane, tapi mboten. Ternyata mboten. Dadi termasuk kula lan panjenengan sami nggih ngoten kados dene kaca nek saged napa niku sing ketoke sing dihadapi sakniki niku nggih dihadapi sing mboten sing dereng terjadi sapa sing masa lalu niku mboten sah dipikirke banget entuk dipikirke sing penting ampun banget supados napa mboten teng tersimpen teng pikiran kados dene kaca niku wae nek pun digeser pun rampung nggih pun. Nek dereng digeser teng ngarep kaca, teng ngarepe awake dhewe nggih boten sah dipikirke banget. Mungkin nek kados boten kados kaca, ya tok napa kesimpen padahal perkarane pun lunga, barange pun lunga, wonge pun lunga. Niki mungkin nyimpen terus akhirnya mungkin pikirane awake dhewe niki boten kuat. Lah niki mungkin dadi sulaya. Dadi sing penting ketok pun dialami terus mungkin nyimpene napa sing disimpen niku hikmahe. Cerita saene supados kagem pengalaman kula lan panjenengan sami lan napa diturunke teng anak putu kula lan panjenengan sami. Lah niki sing sering terjadi niku awake dhewe ngerti nglakoni napa sing ketoke mboten sae terus akhirnya dipikirke disimpen teng pikiran dieling-eling terus. Padahal kadang-kadang kudu masalah awake dhewe tapi awake dhewe melu mikirke. Misale jenengan duwe artis favorit nggih Pak nggih. Waduh, artis favorit tuh kada arep pegatane piye? Mikirke bendina ngasih ra iso turu ra doyan mandang padahal sing mriko nggih guyu-guyu mawon mungkin. Dadi awake dhewe sing mikirke, waduh, nonton sinetron nggih ngoten. Kelingan waduh, kan iku kek kepiye yo. Sesuk kek kepiye ngoten. Dadi awake dhewe kados angsal, tapi ampun disimpen banget, Pak. Supados napa pikirane awake dhewe niku boten sulaya iki wae. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun menika napa kaca niku boten terikat komentar. Jadi begitu ketok gambare napa niku nggih boten butuh komentar, boten butuh disenengi, boten. Namung ngetokne sesuai kalian sing ditampakne teng ngajenge niki wau. Nggih boten ngejar napa-napa, boten nunggu napa-napa. Dadi urip niku napa enake kados dene kaca niku wau. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe mboten iso maca niku wajahku kok ngene pengen ngene mboten iso. Misale panjenengan nyuwun pangapunten wajahe misale Jawa tenan uripun. Niku nggih tetep tampile ngoten niku asli. Kaya asli nih mboten iso. Kecuali lewat HP dipercantik ngoten niku enten napa enten aplikasine napa niku saged. Tapi nek kaca jan jujur-jujur ingkang saestu, boten butuh komentar, boten butuh like niku napa enten iki. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Tur kaca niku nggih nanggepi tok, ngetokne sesuai dengan tampilannya tapi boten pernah disimpen. Niku hebate utawi kelebihane saking kaca niku wau. Mila napa biarkan pikiran awake dhewe niku ngalembara, menggembara dalam kesederhanaan.
Terus padukan dengan keluasan jiwanya dhewe niku diluaske supados napa kalau rumiyin duwe masalah sithik niku nek jembar niku masalahe boten krasa. Tapi masalah sithik nek atine nggih sempit niku nggih krasa. Winane napa ilmu ngaji kados ngenten iki nggih ngluwaske napa sanubari utawi ati kula lan panjenengan sami. Terus mungkin diikuti napa entene jangan beri ruang niku ampun diparingi celah niku napa dingge pandangan pribadine awake dhewe. Dadi napa sing dipandang niku napa kanthi pandangan ilmu, mboten namung napa menuruti awake dhewe, tapi menurut ilmu supados napa kula lan panjenengan sami sae terus mungkin donya niki bakal tertib. Nek pandangane kanthi pandangan ilmu, mboten mergo pandangan benere karepe dhewe. Maksude pripun? Maksude awake dhewe niku diajak supados mikir sing sak luas-luase, tambah pengalamane, tambah ngilmune sing akeh, sing kathah, tapi ampun tersandra kalian pikiran-pikiran sing rumit ngoten. Nah, supados ngangge ilmu niku wau. Misalipun kula lan panjenengan sami nggih. Niki kadang-kadang enten sing terikat nggih menika napa niku ingkang istilah eksistensial. Eksistensial niku napa? Eksistensial niku supados kula dhewe iki mulai beli diri. Misale ngeten iki. Aku iki arep wong ngene iki asline aku wong saleh. Arep wong ngene aku asline wong salehah. Lah niku nek pun label ngoten niku awake dhewe mungkin rekoso dhewe. Enten napa-napa lha jare saleh, jare salehah, salate telat kok iya ding lali. Awake dhewe mungkin bingung dhewe. Aku ki ustad, aku iki ustazah ngoten niku. Mungkin bingung karepe dhewe. Supados njaga label dhewe niki. Nah, dhewe dadi wong umum-umum napa enake ngoten mawon. Ketika kula lan panjenengan sami nggih atine awake dhewe mungkin fisik dhewe rusae, tapi mboten usah diakokne butuh pengakuan sing pripun-pripun supados awake dhewe niku penak. Aku pinter nyanyi lho. Lah otomatis to mungkin anggere ana apa-apa kok nyanyi. Lah dalan nyaline elek atau bingung lho. Akhire bingung dhewe. Aku piye iki mosok kon nyanyi lho. Padahal aku dhisik yo ngomong apa enake. Tapi nek dalan iso tenan nggih alhamdulillah. Tapi luwih penak nek awake dhewe mboten napa terjerat kanthi label niku wau. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados kula lan panjenengan sami niku mbok sak pintere napa kemawon, ndadahi kelebihan napa kemawon, niku tesih kathah hal sing boten kula lan panjenengan sami niki pahami. Dados ampun nganggep selaine awake dhewe niku boten penting. Sing penting gur awake dhewe. Niku ampun ngantos. Supados pikirane dhewe mengke sekecok. Mergi napa nek ade nganggep ade luwih apik liyane mboten apik. Apik elek awake dhewe mengki nggawa kabeh-kabeh. Mila kula nate matur anake awake dhewe utawi anak putune awake dhewe iki dadi anake dhewe to nggih. Anake dhewe kandung. Tapi niki mengke saged dadi anak desa, dadi putra desa, putra daerah, bahkan jadi putra bangsa. Mergone napa mengharumkan nama baik desa, daerah dan bangsa. Saking pintere gadahi prestasi. Kabeh kegawa jane anake jenengan. Tapi desane melu kegawa, negarane melu kegawa. Tapi suwalike nek enten bocah niku nakal, mboten namung wong tuane sing isin. Desane nggih isin, nggih, daerahe nggih isin, negarane nggih isin. Nek misale apa? Anake sapa ki pinter men ya? Omahe ngendi ya? Lah kan ngoten niku kabeh kegawa. Tapi nek misale enten wong nakal, anake sapa kuwi kok mblingirem lawang tuane kegawa. Iki wong ngendi kuwi ora tenan desane kok kegawa. Nek misale teng luar negeri, wong negara ngendi ya kuwi lah ngoten niku. Kabeh kegawa. Dados awake dhewe tinggi ngerim awake dhewe supados mboten gampang maksiat, mboten gampang elek. Oh, aku ki nek apik sing tak gawa akeh. Ora goraku dhewe, ya bojoku, ya anakku, ya keluargaku, ya desaku. Nek aku apik ya padha, bojoku ya katut, anakku, keluargaku ya katut, desaku, daerahku ya katut apik. Nah niku kesadaran kados mekaten kedah
dipun sadarke dumateng anak putu kula lan panjenengan sami. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Dados jiwane awake dhewe niku kudu luas utawi napa kudu dijembarke ingkang saestu. Dados nonton napa kemawon niku objektif. Objektif niku mboten dari satu sisi, mboten mergo benere dhewe. Ya niku supados napa pikirane dhewe tenang. Nek tenang mengke alam niki donya niki pasrah. Awake dhewe sing kepripun niku mengke dipasrahne kali Gusti Allah. Dadi pikirane niku mboten sibuk terus, pikirane tenang. Pikirane penak. Lah pikiran tenang niku pripun ciri-cirine? Setunggal pikirane niku bebas saking risau kalian kekecewaan. Sing nomor kalih mboten terikat kalian pikiran sing berlebihan. Jadi mboten berarti mboten kok duwe pikir mboten berarti mboten duwe pikiran blas niku mboten. Duwe pikiran tapi mboten terikat ngoten lho. Mboten ngudokke sing teramat sangat niku sampai menghalalkan segala cara niku mboten. Mergane napa? Kadang-kadang awake dhewe niku apa? Nek misale terikat satu pikiran, niku awake dhewe niku pikiran ana apa niku? Gadahi pikiran tahun piro terus digawa tahun piro niku benten. Pikirane jenengan zaman dhisik sampai zaman sakniki niku benten. Kejadiane pun benten, rasane benten. Contone, misalnya jenengan riyen niku gadah buku tulisan keseharian. Napa Bu namanya? Buku sehari-hari niku lho. Ngger napa-napa jenengan ditulis buku sehari-hari. Diari ya, diari lak loro mencet. Diari buku catatan harian niku wau. Nek jenengan gadah niku terus jenengan waca sakniki, mungkin jenengan guyu. Bahkan mungkin jenengan isin-isin dhewe. Aku dhisik jamane yang-yangan nulis kaya ngene ya Allah kok isinan. Padahal diwaca-waca dhewe. Iku kejadian tahun wis beberapa tahun yang lalu mungkin. Ngoten niku pun guyu-guyu dhewe isin aku nek kaya ngene. Padahal dhisik sing nulis kalih nangis-nangis iku padahal dhisik. Artinya napa? Nek awake dhewe terikat niku ke tahun pira pikirane kejadiane iku cukup gawa terus. Padahal niku pun mboten relevan. Pun mboten zamane ngoten niku. Napa salah? Mboten. Cuman beda zaman niku wau supados awake dhewe niki saged nggih niku wong manajemen utawi ngatur perasaan pikirane awake dhewe niki wau. Sing nomor 3 napa ciri-cirine pikiran tenang? Pikiran niki sing iso menerima saat niki niku pikirane tenang. Sing saat niki boten cemas napa niku boten terjebak masa lalu tapi nggih boten cemas kalian masa depan. Niku sing saat niki sing dihadapi napa? Milane pikiran tenang niku sing saged ndamel alam niki pasrah, dunia niki pasrah lan mengalir. Contone duwe kanca klop. Nek duwe kanca klop niku penak, napa-napa iso gentenan. Dolane nggih mboten egois pengine sing jirono saged gentenan. Niku jenenge napa niku saged duwe kanca ingkang klop saling menyesuaikan niku. Mergane napa hidup niku enten batese, tapi pengetahuan niki tanpa batas. Urip niki enten batese, tapi pengetahuane awake dhewe niku tanpa batas. Dadi ampun gunane sing terbatas, dingge ngejar sing boten enten batese. Mengke pikirane awake dhewe niku dadi amburadul, boten bahagia. Dadi misale pengen iki, pengen iku, pengen ngerti iki, pengen ngerti iku, boten pernah merasa cukup. Padahal waktu, umur, energi awake dhewe kekuatane niku enten batese. Dados ampun ambisius. Wong mergo napa jaman iki multidimensi, ilmu niku kathah. Tiyang niku sunggal niku mboten saged nguasai sedaya ilmu, mboten saged. Awake dhewe kedah nglenggono bilih kemampuan awake dhewe niku enten batese. Dados kula lan panjenengan sami niki ngejar ilmu, belajar supados napa? Tapi ampun lali pengamalan, prakteke ngoten nggih. Karepe napa-napa dipelajari ngene dipelajari kabeh
Tapi akhirnya mungkin awake dhewe kentekan waktu tinggi ibadah, kentekan energi, akhirnya malah mboten praktek, mboten ngamalke niku malah mungkin dhewe napa cara soal niku kerjane soal wektune wis arep entek, tapi dhewe malah rono-rono niku mboten rampung-rampung wektune selak telas, umure selak telas. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Misalipun kula niku seneng utawi bidang teng babagan agama. Nggih kula ngomongne nek misale enten tiyang sing njaluk saran saking kula, mbuh niku guru, mbuh niku dokter, mbuh niku pedagang, kula nggih memberikan saran niku dari segi agama. Ibadah, sedekah, wiridan sanesipun. Mergo kula pahami niku nek kula memberikan dari segi kesehatan nih, dari segi ekonomi nih, golek modale, golek utangane, niku mungkin mboten sambung, mergone kula mboten ahli teng mriku. Lah kula napa saged mempelajari niku, saged mawon, tapi mengke kentekan wektu. Nek kula bidangnya agama nggih mempelajari sing babagan agama. Nek kabeh kula pelajari, mengke akhirnya mboten sida praktek, wis kentekan wektu tit Pak Arka wis jemput malaikat maut kan. Wis kedisian iki piye padahal urung kabeh. Dadi sing penting-penting mawon sing dipun pelajari diistiqomahi. Nek pikirane jenengan nyandak nggih mempelajari napa-napa nggih saged mboten napa-napa niku luwih sae. Intinipun nek ngendikanipun Imam Ghazali, pengetahuan sithik rano ora apa-apa, sing penting jenengan niku saged ngambil hikmah. Daripada pengalamane kathah tapi mboten saged ngambil hikmah, akhirnya malah mboten dadi tiyang ingkang sae. Mergo mboten saged praktek kanthi sae tapi jenenge jarkoni. Iso ngajar ora iso lakoni. Lah niku bahaya banget. Bapak Ibu ingkang kula hormati, contone misale kodhok iso nyebrang nang nggon kali. Terus kepengin nyebrang laut nggih niku tangeh langon. Artine kedah kula lan panjenengan sami mengenali kelemahane awake dhewe. Menyadari batese awake dhewe, terus tetap menyadari batas niku supados napa awake dhewe menyadari oh batasku semene, tapi tetap belajar supados batas wilayah dhewe niku luwih ombo. Oh kemampuanku tekan kene, belajar terus supados kemampuane nambah. Tapi nggih ilmu-ilmu ingkang sing bermanfaat sing iso digunakne niki wau. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, intinipun disesuaikan kalian makome dhewe-dhewe. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang salajengipun nggih menika kula lan panjenengan sami iki mengamalkan sesuai rule dhewe-dhewe. Nek misale petani nggih mempelajari sing babagan petani piye. Supados sae. Mempelajari ilmu sanes yang boten ansal. Tapi terfokus kalian makom utawi profesinya dhewe luwih sae supados saged maksimal fokus dipun amalke ngoten niku. Lho Pak Arka iki apa-apa nek ngomongnya agama misale ngoten niku. Lah kula ngertine niku masalahe ngoten niku. Supados kula lan panjenengan sami saged maksimal nggih menika tinggi ngamalke keilmuan kula lan panjenengan sami. Ingkang salajengipun menungso niku menghargai napa sing diketahui luang lingkupe awake dhewe. Tapi kadang-kadang lali menghargai di luar lingkupe awake dhewe. Kathah sing kula lan panjenengan sami niki mboten terfikirkan tapi ternyata niku sumbangsih besar Bapak. Misale enten napa niku bakteri-bakteri utawi kewan-kewan sing memakan kotoran pengure lah, hewan pengure. Niku nek mboten diure udah kotoran sak dunya niku kathah. Termasuk nyuwun pangapunten mayat-mayat sing terpendem niku nek mboten hewan pengure niku kabeh utuh niku. Nah niku pentingnya ternyata Gusti Allah niki nyiptakne napa kemawon teng alam dunya niki mboten enten sing sia-sia. Kadang-kadang awake dhewe mboten terfikirkan. Kados pengajian ngeten iki sinten sing penting? Mungkin yang penting yo Pak Arka, nek Pak Arka renek kan ra yo ora dadi yo panitiane mungkin sing nyiapne jamaahe. Lah nek Pak Arka tok jamaahe renek napa yo kloso-kloso ingkang kula hormati apa ngono. Malah Pak Arka kan rada-rada bisa yo. Kabeh penting, sedaya penting, bahkan tukang-tukang sing bangun iki sing mungkin saat niki mboten hadir niku nggih penting. Kathah sing kedah
kula lan panjenengan sami ternyata ya Allah, milane kula cerita, jenengan ngunjuk teh sak gelas niku jane namung sak unjukan teh. Tapi sing disyukuri jane kathah. Iki gelas sing gawe sapa? Bahane apa? Sing gawe bahan sapa? Urung tehe. Tehe kok ngendi? Sing dodol sapa? Sing nandur sapa? Sing ngeterke sapa? Sing godhog sapa? Urung banyune. Banyune nggone sapa? Sumure dhisik sing gawe sapa? Niki kathah. Namung sak tegukan banyu niki ternyata dhewe lho lah. Ya Allah, niki nglibatke tiyang kathah jebule. Dereng gulane ngoten iki. Dereng sing gawe, dereng sendoke. Wah, niku terus ya Allah, nikmate jenengan setunggal niku mawon pun nglibatne tiyang kathah. Niku luar biasa niku saking mriku. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, dados hal penting kula lan panjenengan sami nggih menika tansah menyukuri nikmati Gusti Allah sing kadang-kadang boten terfikirkan kalian awake dhewe. Sing nomor sekawan apa ilustrasi gambaran kados dene kapal. Kapal niku pripun misale ngeten nggih. Awake dhewe numpak kapal terus tabrakan kalih kapal liya. Niku mesti muring. Oh iya tadi wong jenenge wong nyetir nek misale wong mobil nggih, wong pengendali nakoda niku punya numpak perahu ya to. Tapi begitu jenengan inguk, loh kok kosong nek wonge jenengan mesti mboten sida muring. Mergone mboten enten wonge. Nah niku tapi nek ana wonge mesti diundang-undangane lan sanesipun. Bahkan mungkin kula lan panjenengan sami niki nesu. Lah tiyang niku termasuk egone awake dhewe. Mergo awake dhewe rumangsa bener. Tapi nek mboten rumangsa bener, mbok enten wonge mawon ade berprasangkane sae. Oh, wonge apa akeh latihan yo, apa akeh ajaran, apa akeh khilaf. Benjang mulih sing atos-atos di masjid. Mesti ngoten niku. Tapi nek mboten wah. Milone kathah teng sosial media, nek jenengan gawe nyonton sosial media napa TikTok. Niku wonten sing napa tabrak sithik sing golong sithik ngamuk-ngamuk. Wakil ngamuk mbok bener mbok salah pokoke sing penting ngamuk. Akhire urusan polisi terus akhirnya klarifikasi njaluk ngapura. Wong jenenge getun niku tiba mburi enten sing ngapurani tapi proses hukum tetap berjalan. Ternyata wonten niku. Bapak Ibu kang kula hormati, mugi rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe niki mlaku ndalah kodanan. Nesu mboten Bu? Mboten tau jadi udanan kok. Nesu itu piye ya, malah wong ra gendah ngono. Tapi nek jenengan dikapyuk banyu wong, jenengan nesu mboten? Padahal padha telese lho ya. Padha telese kodanan nggih teles dikapyuk banyu wong nggih teles. Tapi nek kodanan ora muring nek dikapyuk banyu wong kok muring padahal padha telese. Nah, artine apa? Ego kula lan panjenengan sami iki sing iso mbedakne. Nah niki perlakuan kados menapa niki wow, dadi wong niku simbol kalian ego utawi merasa penting, kudu dihormati lan sanes-sanesipun. Ku maksa tiyang nggih ngurmati awake dhewe niku mungkin dhewe nggih rekoso dhewe. Wong nek iso kula lan panjenengan sami iki dados tiyang sae ingkang tenanan. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala ingkang terakhir. Umpama kula lan panjenengan sami niki saged momong ego, momong ego nggih, sekedhik saged momong ego. Ego niku kepentingan pribadi, atine dhewe sing pengen ngene ngono. Niku nek iso dimomong uripe awake dhewe niku bakal ayem tentrem. Niku kuncine teng mriku niku, momong egone awake dhewe. Dadi iso tepo slira, iso napa among rasa lan sanes-sanesipun niki wau. Bapak Ibu ingkang hormati, dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Mergo napa kebahagiaan niku awake dhewe kadang-kadang napa pengen bahagia niku dengan cara ngejar bahagia. Nah, terus niki rada niki ngajine rada niki napa filsafat. Awake dhewe niku seringe pengen bahagia dengan cara ngejar bahagia. Sepindah mulai pengen bahagia dengan cara ngejar bahagia. Ya, padahal bahagia niku nek dikejar niku awake dhewe rasane rekoso. Lah carane pripun marka nek pengin bahagia nggih menikmati uripe awake dhewe sing sakniki.
Nek awake dhewe ngejar kebahagiaan, wah aku pengen ngono bahagia, awake dhewe iki keloro rekoso. Sing paling penak bahagia niku nggih menikmati uripe awake dhewe sing sakniki sing dilakoni niki disyukuri, dinikmati niku sing bahagia ingkang saestu. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi yang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Contoh terakhir, enten tiyang gelut teman-teman. Niku sing bener sing pundi niku menentukan niku angel nih. Enten wong gelut teman-teman siji ngantem siji yo ngantem. Niku sing bener sing ndi nggih angel. Mergo kabeh niku enten jalarane. Sing siji yo rumangsa bener, sing sijine melih nggih rumangsa bener. Wong liya barang niku arep benerke niku nggih angel. Wong sedaya niku enten jalarane. Sing niki ya rumangsa bener aku ngene-ngene. Lah sing mriku nggih rumangsa bener. Mila kula lan panjenengan sami sing saged benerke sing ngerti sejatose urip niku nggih awake dhewe niku wau. Mugi-mugi sedaya jamaah makhluk dan malam berpunika tansah pikantuk pikiran hati ingkang ayem tentrem. Amin Allahumma amin. Boleh sekali mekaten ingkang saged kawula aturaken wonten kekirangan saha kelepatan nyuwun pangapunten. Saderengipun dipun tutup enten sedekah mboten Mas?